Sode selikur dina batu-batu kan. Ora pangling kaya sowaning Begawan Durna ning dandang mangore. Oh inggih Pandya Betari, kula ingkang ngabiyantara ngersa paduka Pandya Betari. Padha rantiraja sapramtamu Begawan Durna. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sowan kula tebih saking rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Oh iya Durna tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Oh inggih, inggih kula pun tinggal jimat. Dayanana ing kasantosan, dayanana ing kasantosan. Ora ngono lah kok dadi kahanan ingkang sarwa kaya mengkono. Iki sejatine eneng apa Begawan Durna? Lah kok tatu kaya mengkono pasuryanmu Begawan Kumbayana. Lha nuwun sewu Pandya Betari. Estunipun awrat-awratipun anggen kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados anjangka pejahipun para Pandhawa, namung semantena sareng kula damel sarana kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasanda kanthi pawadhan negari Ngastina Ketaman Pegebluk. Ewadene niat kula menika kala wau kadenangan dening para putra-putra Pandhawa. Wekasan kula dipun sikara saanggen-enggen Pandya Betari, kula nyuwun pangapunten.